monggo katur dumateng Rai Mas Denis karsoangan pipinaken kakung tumuju dhateng sasana pahargyan. Pindai pun sinat mojo pinanten kapung kadarakan bapak ibu kekalih dalah poro-poro ikan sami tansah belo tresno pindai pun sinat mojo pinanten kapung ugi kadarakan satrio bagus sak kembaran kembar baguse kembar busanane kembar bedek pil bege kalau mencinon dulu kadio jambi sinigar menikoto warnanya talang pati utawi manggolo yudho utawi prastiwi manggolo subuh ikang astu kembar mayang joyo daru kalpataru kinaryo sarono dobi pun silat mojo pinakaten saribit wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking pengosing Gusti kang mohasih dene samangke wonten pitaing Gusti ingkang asifat jalu lan wanita ingkang sampun sumedya netepi jejering agesangan cikalaning madya amestuti ila-ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi pun disarto ang lalu nilaksito harjo lulat edi endai budoyo luhung pemering sesanti pipin singkias amar sudi ingkang menuju data kautamen ingkang sampun dipun pinarakan soyen saket anggene rono maksono pinangaten saribit sami apapun tinggal tepuking pandulun catur netro catur miskarali papat netro meripat ingkang linambaran budi luhur dadya sarana panggukani rasa ginai ingkang tumanem wonten sanubari sakala kumlawe astane pinangaten saribit sami balang binalang katalikan dumadi saking sedah keliling di tinang sulan lawe wenah menapa tawar bilang filosofi nipun suruh lamun dilulu beda lumah lantur benangi lamun dinikit podo rasa senajan tokang sajudo jejer prio kang sawiji jejer wanita nanging lamun wis manunggal TKD bisa manunggal cipto rasa liwah karsane pinesti jatuh ramane paripurna bicara balang binalang kapal sirat mojo pinaten sanggit hamper pejati go cina keting pokor kecolok arso ngurung poko wiji dadi migak bidan sakolo ponangan tiga tina paking podo pecah sakolo doyo-doyo pinanten putri tunjuning pratiwi mijiki samparani kakakku pratundo binjang kembir dari gantus garbo ingkat bakti datang kakungipun paripurna bicara wiji dadi mikat diganti dilaksona bicara saraspun wijung-jung derajat pinangaten kakung sesampunipun kromo wajib junjung derajatipun pinangaten putri senajan tonton paribasan wong wedok iku suar donunut
merokok orang katut. Nanging pinanganten kaku wajib junjung derajatipun pinanganten putri ingkang badhe gesang sesarengan wonten alam dunya prakteng delokan. Paripurna dicara junjung derajat katur dumateng Bapak Rosidin. Kerso hanganti putra pinaten saridik saking ajeng ibu tumini saking winting. Ugi kasuwun kerso angro domi sindur wahirikto pratondo tiang sepang kekali sampun satraju dumateng kekajanganipun pinaten saridik ikan sampun kapolo kromo. Salipun sirat mojo pinanten sari pitar soblah bersal beting dalam adeng. Mereka mengingatkan diri sirat mojo pinanten sari di sampun kesan setunggal wismo minongko garwo. Alun alun lampai pun bobo Rosidin kangen diputro pinangatin saringgit saking ajeng menikam wujudkan jejaring Sudarmo dumateng akmat janipun ikan sampun korong-korong ikan kansa ingarso sungkulodo ingmat yomangun karso tukuri handayani jumur kalian pengetikani pun piatung nubur peparap asmo Ki Hajar Dewantoro tukinguni. Busono lampai pun sirat mojo pinaten saring gitu muki waten sasono rinenggo. Sesampunipun pinaten kekali galat satur pepunden tu muki waten sasono rinenggo. Titi laksona dicoro saras pun lagi bobot timbang. Laksitanipun adicoro bobot timbang. Pinanganten kekali arso kapangku dening ingkang bobo. Pinanganten kakung negi Mas Bagus Aziz Fauzan kapangku wonten wentis kanan. Pinanganten putri Nimas Ayu Nur Afifah kapangku wonten wentis kering. Karangkul pamidanganipun sinaksanan Kanjeng Ibu Dalah Para Rawuh Sedaya. Prasmoni kuningkang bopo mboten badhe bedak betakaken antawisipun putra pribadi dalah putra mantu. Para rawuh sekalian kang satuhu dahar kinurmatan. Sesampunipun paripurna dicara bobot timbang, titi laksana dicara straspun nggih tanem bojanipun pinanganten sarimbit utawi wisuda kromo. Katur dumateng Ibu Ami Eka Rahayu ingkang kula wonta kami marsa weding monggo kersa hamandhegani adicara tanem bojanipun pinanganten sarimbit utawi wisuda kromo. Mugiyo pinantin kekali ingkang sampun kata nemoten kursi dambare nenggo badhe dados keluarga ingkang jejem tentrem tumanem ayem jumbuh ingkang sarwa ginayuh sembodo ingkang sarwa sinebya utawi benjang tembe badhe dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para sekalian kang satuhu kinurmatan kangge titi laksana bicara saras pun nggih kacar kucur kangembo tampa kaya binaru semantening gongso mugi rahayu. Menopo tawar dilan filosofi nipun adicara kajar kucur angin
Jenggo Tompo Koyo pinangatan kapung sesampunipun para krama wajib paring dunakaya dhateng kagarwa utawi paring nafkah lahir batin kasunteking pangkoni kagarwa anggenipun hanampi tatanotan ikang maribir pratandha winjang tembe badhe dados garwa ingkang geni nastiti ngati-ati tegesipun kebaking pangatos-atos sesampunipun dunakaya katampi saking kang raka salajengipun dunakaya sokatur dumateng ingkang ibu nenggi ibu tumini pramila monggo katur dumateng ibu tumini dalam perkara siji jumenem sawetawis kangge hanapi dunakaya jumangkah pinangaten kekalih dunakaya sampun katuraken saha sampun katampi menika wujud bekti putra dateng tiyang sepaga kalih ingkang sampun sayah mukir jiwa raganipun wiwit alit ngantos dumugi akhir diwasa sesampunipun dunakaya katampi dening kang ibu sampun dunakaya saka dahar sesarengan lumantar adicara dahar kelimak utawi dulan di lolan monggo Mas Aziz mangke karo panjenengan dipun naturi daharan ugi kosok pangsulipun Mas Ayu Afi monggo mangke kamas panjenengan dipun naturi daharan alon-alon den aririh wong kersa nora sande monggo bismillahirrahmanirrahim sih monggo gentos sih alon-alon dan ariri wong kerso norasande monggo bismillahirrahmanirrahim ya, Mas Aziz Eco boten Mas Aziz Eco boten jim nang Eco dipun kerasakan boten menopon jim mau pilih kalau saking silapar dari sarap sih paripurna dicoro dahar kelima kutawi dulang dinulang titi laksana dicara strasbur ing ngunjuk degan tirta wening utawi ngunjuk tirta perwito adi monggo Mas Aziz mangke karo panjenengan dipun naturi ujukan usiki sapa asulipun Mas Ayu Api monggo mangke kamas panjenengan dipun naturi ujukan alon-alon den ariri monggo monggo bismillahirrahmanirrahim ditingali tutukipun mangke boten koceret-koceret nggih sih, mangke kantu dipunjuk piyambak-piyambak atau diminum sendiri-sendiri, monggo. Silakan diminum sendiri-sendiri. Nih, monggo. Nah, sih, lah Mas Aziz, ketingali pun seger nunjuk toyo wening. Mangke dandu kantu nunjuk susu Mas Aziz. Zi datang sehat, Zi yang nunjuk kaya wening dan nunjuk susu maka Mas Aziz datang sehat paripurna dicara nunjuk bigantir atau wening titi laksana dicara setelah sepunggir bak panggang lumantar sabung mudo sabung mudo sabung kasto dan ibu juru panggit ibu sono dan ibu Ami Eka Rahayu ingkang gorona Ami Marsawidi katurakan silat mojo pinantin saribit katarik podo sama liko ji dipunangkat Mas Aziz lah Mas Aziz pikantuk ageng kukune namu setunggal buten opo Mas Aziz samakin lebih pikantuk kukus setunggal ngenjang dipun pariakan sedoyo kukune pun ampun protos menikok ageng seremonial kemawon paripurna dicoro rebat panggang lumantar sawung mudo titi laksana dicara staras punenggi sungkeman utawi pangabekten kawit yang diaturin para winasis di swarga wonten alam dunya menika dumunung wonten samparanipun Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama. Utawi nitik piwut saling agami al janatu tahta ahdamil umahat.
swarga menika dumunung wonten telapak kaki ibu. Ugi ridhollah ridhol walidain suktullah bisuktil walidain. Ridhonipun Allah awit ridho tiang sepah. Murkanipun Allah awit murkanipun tiang sepah. Pramila nukulaken jawa ngucapaken astaghfirullah mukuling panto. Umpami ambar kawijining lesan kok pilih mekaten romo. Ibu. Afina turaken sukun ibu pangapun ibu. Afinyun pangapunten. Awit wiwit talit gantos tumugi akhir diwoso. Bisa tetes damel kalian ibu. Romo. Afi ngaturakan sungkem ini pangapeti Romo. Afi nyuwun pangapunten. Afi dereng sakit bales menopo menopo takkan Romo telah ibu. Afi nyuwun pamit. Dereka Mas Aziz minoko imaming keluar koromo. Ibu. Sumangkah pinangkin kekali. Hamre pegi popo suhar pito kalah ibu Suwarni. Ibu Suwarni meniko ibu ingkang sampun ngandung sangang sasis doso dinten. Pramilo nukulakan jogo ngucupakan aso tumukuling pantolo. Umpami ambak barakawi jiring lesan kok pilih mekaten. Ibu, masih singkat urakan suka mimpang abut ibu. Masih nyuwun pangapunten. Awitan sadatu sedamel wiwit alit katos dumugi akhir dewoso. Nyuwun pangapunten ibu. Sepidah mali asis nyuwun pangapunten ibu. Romo. Asis ngaturaken sungkeming pangabekti Romo. Pangapunten Romo. Asis dereng saged bales menapa-menapa dhateng Romo nyuwun pangapunten Romo. Sepindah malih Romo. Asis nyuwun pangapunten. Biar padang padha sakala. Umpamnya babar kawi jiring lesan kok pilih mekaten gir. Anakku casa keloron singkat kresnani. Wong tua iku ombir jagate jembar laladani. Sawise seliramu kolok kromo ikang orang alisir soko paugerain negoro lan agomo. Jur seliramu nyuwun tambahin berkapanges tuku jirahayu lawan wong tua. Ayo ger, saiki sliro sungkem tumungkulo marang kamasmu. Nah, ngono yo ger. Iku kamasmu, Mas Bagus Aziz Fauzan. Sing besuk tembe bakal ngayomi lan ngayemi marang jiwa ragamu. Para rawuh sekalian kasatuhu tahat kinurmatan. Sesampunipun paripurno adicara sungkeman utawi pangabekten titilaksana adicara sarasipun nggih tedhak citra. Tedhak kuwi sakarani bekas utawi gambar. Citra menika kenangan. Ateges kapundhut gambaripun kagem kenangan. Monggo saking kadang multimedia, saking Gladwin foto studio, saking telatah Karanglewas Banyumas. Onten Mas Nanda, onten Mas Karsa, monggo kerso munduk gambar kanti permono. Monggo Mas Nanda, Mas Karsa, kerso munduk gambar kanti permono, Mas.